Mengko nek kowe nganti kesiku, nek nganti kowe nganti kualat, kowe nganti ratu-ratu ning dewa. Dewa apa? Dewa iki gedhe to dawa ta? Arep dewa ku nek tumindake ngasah yo tetep tak wanane kok. Ora bakal mangati wis to. Jagung teko jeneng kita malang kadak marang panjenengan lho. Yen ngono kita goyang ngalimake. Lah kena ora trima apa jare? Lho. Malah ora basa ora ngajeni marang panjenengan ulun. Ah basa-basa apa? Ora perlu basa, ora perlu tak ajeni. Sampeyan kok sing wis bibiti gawe perkara. Nanging kita bakal nyuwun pelem-pelem jiwa lan bakal nyuwun jawab kowe mengko diboburi. Karone Bagong arep bangun desa kuwi dienggo kepentingane warga. Bagong nang kene dituwake dadi Bagong lebih mementingkan kebutuhan warga daripada kepentingan pribadi. Ora nek ora oleh njaluk pelem tak bedol sakawite ning kuwi mengko diboburi. Saking ngurus babakan bapakku. Ya waktu aku. Sampeyan kudune mikir Semar iki sapa? Semar iki tunggale ana 3 ya kuwi siji Tejamaya ya Siwataka. Kaping 2 Ismaya ya Semar. Kaping 3 Manikmaya ya Pukulun Bathara Guru. Lah sampeyan sing tiborake utawa pernah sedulur nom. Ning kenang apa? Ing atase bapak sedulur tuwa kok arep mbok kon nyembah sesidokan karo dulur nom iki. Pinter. Saiki ngendi ana? Sedulur sing luwih tuwa kok kon nyembah karo adine iki ngendi ana? Nanging ulun iki ratu-ratu ning dewa ing kayangan. Kabeh titah kudu nyembah marang ulun. Tegese ulun duwe panguwasa. Lah, kene iki aku sing ora cocok. Kene iki aku sing ora mati. Sampeyan nggoke duwe panguwasa ya. Nuwun sewu. Panguwasa niku ampun dienggo sewenang-wenang, ning panguwasa niku dienggo ngayomi. Sampeyan duwe panguwasa ning nek dienggo sewenang-wenang utawa sampeyan terus wataya dikang aditung adiguna. Oh, ora bakal suwe demo warga, ora nganti jam-jaman sampeyan bakal lumpuh. Ora pripun? Bagong kita wani sekecap padha sekecap marang ulun tegese kita wani marang panjenengan ulun. Lho ora wani sabab apa? Dewa ora patut diajani kowe kok ora diwanani. Wani wae. Yen ngono, ayo saiki golek papan sing jembak. Ayo saiki metu jaba. Piye? Saiki ayo metu jaba. Metu jaba mriki. Mana metu jaba? Pon, sampeyan apa saiki? Sampeyan saiki ngejak apa? Bagong ora wedi padakan ya wani, petengan ya wani, rupak ya wani, jembar ya wani. Bagong suwe-suwe ucap kita ngabangi palingan. Ayo. Tak tunggu ning jaba, lakon tak soke ning jomane. Ora dadak kesen apa dikira Bagong ndi mang metu jaba, mengko ora gandeng metu.
mergo saka bakon kriwikan dadi grojokan guyonan dadi tangisan wis ben Pak ben kok tak cekati kok aku niate belani bapak kok ayo belani kok ning kowe kudune mikir kok nek sing mbok adepi iki pukulan Bathara Guru mongko iki mesti ora ijen mesti nganti putra-putra para dewa ora piye nah mula kowe iki aja segegabah kowe iki senengane kuwanen mung mampang-mampang ning ngarep tok nek ngene iki terus piye aku iki ngene ndok apa ya kowe iki ngene kok nyambut gawe mengendang sore kok tak cucur bamuk ngapain ya nyolong penek ya jangan ini kok emang jan ngapain kowe kalau nak ngendang sesuk tajak yo kok baru-baru ngendang apa ya betul ngendang kowe kene yo do takon malu nyambut gawe ora urung yo sing tuwa ngene iki to sing kuduan melu nyambut gawe ayo Bagong iki guru tekan kene mesti ora ijen mesti nggawa anak-anak para dewa bakale geger wis ngene wae wis pokoke mengko nek Bathara Guru sing ngamuk mengko bapak sing ngadepi nek anak-anake mengko ben aku gareng karo Petro wah iya ning kowe ya kudu mikir kok mikir piye sikilku kaya ngene tanganku kaya ngene kok kon perang karo dewa ayo kawan-kawan sing semangat iya ayo gelem ora gelem ya kudu ngono kuwi pokoke mulane kowe do tak undang iki ben bantu karo aku jare dulur iki saling bantu nek ora gelem ya wis putus hubungan wae sedulur oh terus kaya ngono wis mangsa borong ning yo sing padha praena ngati-ati wis boleh sing baku kegaweanmu piye bisane takon kudu tansah ngegungke nggone nangen bangke Pak Sawetawis bapak niki tak aturi mlebet ten suduk kula niki wau boten nggih pun masak ngangge jangan rabak ayo kula kali kagaren kali betul tak toto-toto madu coba ning niku lho Pak pokoknya Bathara Guru sing ngaju mangke bapak sing ngadepi nek anak-anak dhewe mangke tekan kula kali dulur-dulur kula ayo ya wis mangsa borongan lah iki nek cara ratu niki bapak ajeng kudu kedaton ajeng mesake gedhe napa aku wong tuwa sing klasik-klasik wae rasane diwalik dadi lepok pelok lepok nyuwun diringe napa ngangge napa niku raja gliyong raja gliyong ku dadak nganggo budaya napa ngangge onang-onang onang iku ndek napa ngangge runtung wong tuwa wis ora seneng runtung-runtungan aku nyuwun dibukarono nganggo bunang ayo ben kegaweane Bagong ngene bangun bisa kuwi bisa kasendatan ayo bareng-bareng nyuwun ana mesane Gusti ingkang Maha Agung muga sesantine tansah manggih mulya
Thank you.